Yen dadi tuyul mengko duwite kene dadi akeh. Ayo gajal ning omahku. Si nyopot kathok si. Cok nangis aja ning kene. Ngising dengkulmu kuwi syarate goblok. Di sini tertulis dapat menyembuhkan panu, kadas, kurap dan lain-lain. Dengkulmu maca ngisore kuwi lho. Syarat pakai harus buka baju dan mandi wajib. Dilarang keras digunakan untuk mengintip orang mandi. Pemakaian berlebih dapat menyebabkan gangguan jiwa, coli berlebih dan melarat seumur hidup. Wah, mujarab tenan iki pet. Kucing ono sedelok tak nyopot kathok. Kene tak gajali sik. Pokoke mengko hasilnya aku paling akeh dhewe. Gundul muamuh aku yo melu urunan, Cok. Tapi kan aku sing dudoe omahe dukune. Endi aku sih? Wedian mujarab tenan iki. Mas, nangis aja ning kene yo. Taimu kena ban mare lunyu. Isen aku pen manukku bengkong ning kiwa. Bungkus rokok tangane buntung. Tanganku buntung. Oh, titenono kowe. Yo. Ben rakokan badokan wae. Di semprot ke matamu. Ben ra ngindik wong adus wae. Lakang apa gapura prapatan kuwi. A few moments later. Ora ana wong. Awan-awan mosok ning setan. Sandy, duit Monty Sandy. Walah, sing jipuki duit ki kowe to Patrick ambil SpongeBob. Tak kira sapa. Loh kok ilang? Tuyul. Berlama-lama kemudian. Jarine ana kabar akeh tuyul. Yen kecekel mengko tak dedik anak buahku. Jimatku kan akeh. Tak gaweke cawar rondo. Upil kering. Lan simbaku tak tali min ramenjres. Sikilku tak tali ben ramblayu. Kuelekku tak plester gen rambrodol. Lan duitku wis aman. Yen ora mandi tak gaweke senjata andalanku. Lato-lato pengusir tuyul. Tuyul Renio. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima rusaqtana wa qina adzabannar. Tuyul. Tolong ana tuyul. Aja njipuk duitku. Utangku akeh, tolong aja njipuk duitku. Tolong. Aja njipuk duitku, tolong. Aja kuwi. Sesuk tak ge angsuran. Aja njipuk duitku. Wah, jebul sing dadi tuyul ki SpongeBob karo Patrick to. Oh, krep. Duit mundi krep. Kene wis iso ilang, Cuk. Kene konangan, Cuk. Wah, kecekel kowe saiki tak kandhake Pak RW kowe yo. Ampun Pak Krep, aja kondoke mbokku. Tenang Willy. Ambil aku beres, yang penting kowe ndudhi aku carane ngilang. Aku pengen ngindik Nyonya Bob pas lagi atus. Wah. Ojo lali subscribe ya bos. Like, komen, sakake ya bos. Wun.